karo kabudaya sing nduk paguyubane kabudaya, Mbok. Iya yakin, aku sing pisan dilalaku ketanggapi nang pasar. Pasar biasa di sini emang orang genah. Termasuk aku, termasuk Rika. Rika mau genah apa ora? Sing arek ora genah ki, kaya kok sing arek ora genah. Aku genah, wong ora genah. Wong ibaratnya apa den ora lan ora iya, gak ngerti kaya kene genah. Sing iki ya. Pakayu sebab pakayu iki kok jenenge. Oh iya, pakayu. Nyong bapak Rika sokane kaya kuwi yo. Nyong bapak. Nyong bapak. Cok, kita ketekan cara kene wektune ge sak ana. Ya penonton semuanya alhamdulillah rabbil alamin. Aparung mater dumateng penonton kabian bae yang paling sayang, terutama bakal-bakalnya yang sing pojok sebelah kanan, pojok sebelah tengah, pojok sebelah sini kan ana jenenge apa, Mas? Kulon, ya pojok sebelah kulon ngapuri ya. Anu kula melu mengeka budaya kian uji tapi sik ketanggap jane ya. Anu ketanggap apa versi Mas? Oh, ketanggap bisa. Ngapunten nggih, Mas. Jenengan minta lagu apa, Mama saya, Mbak Ayune, adik-adik, minta lagu apa? Oh, jarum-jarum, oke, siap ya. Nanti aku keliling, minta kayak kerasanya ya. Oke, siap, asik. Ayo Mas, sama lagu ini. Jarum, jarum, dadot. Wah, si melung-melung, siapa jajan, yuk. Tarik Mas, thank you.